Nggih, insyaallah. Sik. Masih bareng Satria Pandala. Kelingan manis eseme Yer kelingan ramah kemuyune Tresno lan kasih kasih sayange Karep atiku lakon dadi bojone Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno lan kasih kasih sayange arep atiku lakon melu duwe Ucapan selamat sore juga buat semuanya keluarga besar dari almarhum Dasan Nursi. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direm Boten pareng. Sumpaning batin yen kula ora sida kawin. Dadakan hati ora bakal loro ganti. Sumpah wis janji arep
Terima kasih Pak. Tambahi maning lah Pak. Ya, habiskan Pak. Maning dan, ya kon maning Ibu. Habiskan dan. Habiskan dan. Jare kon rada kempling. Woi, jadwalnya saiki ya. Ya. Matur nuwun wis pokoke bagi-bagi waktu. Oke, kali ini masih kita mencoba memenuhi permintaan ya. Mas Bos tadi mintanya satru loro. Satru 2. Satru 2. Tadi juga ada tambal ban. Tambal ban. Terus dari ini kok iming-iming sebotol minuman. Jangan akeh banget kayak kaset ya Lik Petruk. Iya kok. Iya. Iya, tambah sore aku kasetnya tambah. Iya, tambah sore tambah gaya. Iya. Yo, siji pokok siji. Karo mumpung- ngenteng nang solar. Tambal banana, satru loro ana. Tambal ban, Bu. Oh, ibune jan lagu anyar kok update banget. Nyokan bengkel. Ori kan bengkel. Iya. Bengkel apa? Sebotol minuman? Boleh. Ya wis engko kabeh diatur. Iya. Ya wis siji pokok siji. Tasih sesarengan Satria Pandawa, juga Ales Audio, juga video shooting. Ini tadi Dalam video shooting ada AVS. AVS. Berapa tadi ya Mas? Wes. Iki tambal ban. Orang yang liane disit ora apa-apa. Ya, sing ana disit. Ya. Kabeh anakku ketutupan kleang.